pratandha windu wiyat amun-amun lir gumampang hong ilahing mastahuna nggih Kakrasana jeneng kita nglakoni tapa brata ana tepining bengawan mengku wigati apa Kakrasana tangiya ulun kang prapta ulun kang bakal njugarake nggih Kakrasana. Duwe wigati apa mokal yen jeneng kita boya darbi pamrih ingkang jenengit. Duh Bukulun langgumin kula nyaosaken pangabekti kula mugi gatur Bukulun. Ya wis ulun tampa. Miderek aturipun Bapa Demang Sagopa. Miderek aturipun Bapa Demang Sagopa. Kula nggenipun dados yoganipun menika nggenipun pinter nanging namung mapan wonten tata gelar lair. Ngelmu kanuragan ning tumrap kawruh kebatusan kawruh kasampurnan kula Mas Kuthung budinipun pramila dhuwur kulun kula rewangi tapa brata tirakat kula kepengin dados pitataning jalma ingkang pinilih dewasanipun Kakrasana mugi saged migunani tumrap nusa bangsa lan agami Pukulun. Niat kang becik sing bener sing apik ya kaya mangkono dadi manungsa kuwi dadi manungsa urip aja mung trima urip-uripan ning urip sing bisa dadi urup tegese bisa gawe pepadang madhangake sapa wae. Ulun wawas jeneng kita wis cukup nggone nglakoni tapa brata ulun maringake kanugrahan pusaka loro cacahe wujude Nenggala lan Alugara kasektene ngedapi-dapi tamake segara asat gunung jugruk menungsa lebur tanpa dadi. Kakrasana wonten dawuh weningna ciptamu ulun bakal maringake pusaka loro cacahe tamparana nggih Kakrasana. Tungkas ulun satriya kudu ngerti karo sanggit. Nggih, ngestaken dawuh. Aja gendeng, aja mu ulun tontoni jroning kayangan. Kok Yayi Narayana inggih Kakang mboten ngiten pinanggih kaliyan Kakang Kakrasana mentah saka ngendi kula nglampahi tapa brata lah Kang Mas padha pun Kakang ya nglakoni tapa ning merga kemurane Pukulun Bathara Brama aku entuk gawe Yayi pikantuk menapa diparingi pusaka Nenggala lan Alugara sami dening Rama Begawan Padmanaba. Sapa? Rama Begawan Padmanaba. Sing alon-alon. Sampun jam sekawan menika. Kula nampi kanugrahan wujude senjata cakra. Kembang Wijakasuma kalian panah Kesawa. Manjing wonten raganipun Narayana, Kang Mas. Aja umuk kowe. Aja gendung. Mboten gendung mboten. Aku kok ora ngandel. Lah yen iki terus badhe menapa? Dicoba dijajal kasektene kula dosi yen ngaten.
Sampun. Lungguh. Kakang Udawa kok ya melu-melu. Pun. Niki nek diteruske rebut balung tanpa isi. Mriki umuk, mriki gendung, mriki pamer, mriki ajeng jajal. Mboten enten kerampungane. Karepmu piye Kakang Udawa? Sampun. Yen upama niki kok dijajal kekalipun pusaka paringaning dewa. Niku badhe nuwaken prahara, badhe ndatengaken banjir bandang ingkang datengipun tanpa sangkan. Lho, sing mlayu-mlayu kae sapa Kakang Udawa? Wah, bocah wadon mlayu mrene kok malah uga mlayu mrono. Tobat. Bratajaya mlayu-mlayu. Duh Kakang Narayana Kakang Kakrasana aku njaluk tulung. Njaluk tulung piye? Kowe kena ngopo Yayi? Kowe kena ngopo Yayi? Aku dibujung-bujung bocah nom ngakune Raden Permadi. Arep mrawasa aku Kakang aku njaluk wah bangsa telek mati kowe. Parat murang tata kowe jeneng Permadi. Iya, kowe Permadi. Dasar kepara nyata panjenengan sapa? Aku kadange Bratajaya jenengku Kakrasana. Kowe sing arep motho-motho, kowe sing arep mpramosa adikku. Iya. Mergo dheweke wis aguh bakal maring bebungah karo Permadi. Nyatane lah kok Daracara ledok pangucap aku ora trima nyo Tamparana. Wes. Tamparana iki brocol adukku. Kang Mas, piye? Permadi menika dipun menapakaken kok nglecak. Tak taman nenggala brodol waduke modar. Lho sebabipun arep mrawasa kadangku Yai Bratajaya. Aku ora trima. Dipun pejahi. Iya, sing mateni pun Kakang. Mongko panjenengan mbok bilih dereng uninga. Piye? Permadi menika sinten? Permadi kuwi sing arep mrawasa adhiku, ya adhimu si Bratajaya. Lah inggih. Namung Permadi menika ya ganipun sinten? Lah kuwi anake sapa? Kawuni ngono. Permadi menika ya ganipun Bibi Kunti Nalibrata. Mongko Bibi Kunti menika mau kadang tarunanipun Rama Prabu Basudewa. Etang-etang Permadi menika maksih kulit daging piyambak. Aduh mati aku. Oh Permadi kowe adikku. Aku sing kleru, aku sing luput njaluk pangapura Permadi, njaluk pangapura. Badhe nyuwun pangapunten kaliyan sinten wong sampun pejah. Upama kowe urip aku kon ngopo aku manut kanggo nebus keluputanku Permadi. Ngendikanipun Kakang Mas menika nembe nglampahi tapa brata jare wong ngampuh jare wong sekti. Kedahipun yen wong ngampuh menika aja mung trima gawe pepanti ning iso nguripke. Monggo dipun gesangaken dipun maluyaken ya ora iso wong mati kok kon nguripke kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora ono. Saged menapa mboten? Aja ngece kowe. Aja ngece. Pokok iso mundur. Yen Kang Mas mboten saged kula badhe ngusadani, kula badhe maluyaken Kang Mas. Radi tayo.
menika sampun gesang. Aduh, adikku Yayi Permati aku njaluk pangapura. Jebul kaya adikku. Nggih, mboten dadosaken menapa Kakang Mas. Lupute Kang Mas Kokorosana aku sing njalukke pangapura. Dimas Permati. Inggih, dawa sami-sami Kang Mas. Kowe tresna kelawan Bratajaya. Inggih. Dasare kowe sing iso nulungi mekaten. Seksanana durung titiwanjine nanging muga-muga Gusti ngijabahi besok adikku Bratajaya dadi jodhone Permadi. Ayo nonton Adi Jago ning Mandura. Pandawa tata Kadewi saya Indriyaksa Sara Maruta. Paman Suratri Mantra wonten dawuh semunipun Kanjeng Rama sampun pikantut jago saking Saptarga. Naminipun Bratasena. Nami sampun kula kantrongi. Bratasena naminipun. Inggih. Nanging yen ngantos Paman Suratri Mantra menika apes dos pundi? Yen ngantos kawon mboten perlu wasuk melanggar, kula namung badhe titip eling yen kula pejah kula nyuwun dipun cemplungaken menika wonten sumur semangka. Dos pundi? Yen kula pejah nyuwun dipun cemplungaken sumur semangka, nadyan kula pejah tertamtu saged waluya temah jati. Bagus yen ngaten majeng. Ladalah aku Suratri Mantra jago saka Kanuman. Bener kowe jagone Prabu Basudewa. Iya, aranku Bratasena. Kowe ngalau karo aku rasan dadak tanding. Ora watak satru jere getih wedi mati. Lakon tak gagrak limpamu ya tanpa lolo. Julke Bratasena Jala tak julke yen dadi kodhok modar. Cok cemplungke sumur semangka.
Sumur semangka, sumur semangka, sumur semangka. Jemblungke, jemblungke, jemblungke. Yo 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 yo. Ing pagedunganing cerita Bedya Surati mantra den cemplungaken sumur semangka ingkang wonten toyanipun satemagu mregah kaya ginugah waluya tumajati. Urip meneh aku Bratasena. Suratri mantra modar. Cemplungke sumur semangka. Cemplungke, cemplungke.